Monggo kita sareng-sareng mireng akan napa ing ati kula mendikan Pak Kyai Idam pedal potraken sak sekapun semonggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Niki para bapak kok ingkang kula hormati, kula namung saling mengingatkan mawon. Niki Rejeb pun meh akhir. Rejeb pun meh akhir. Nggih dados kita mboten krasa nggih Rejeb niki wis pun badhe telas, badhe mlebet teng Saban. Mumpung Rejeb niki tasih enten, mergi Rejeb niki nggih wulan mulya, monggo kathah-kathah akan ibadah nggih napa mawon. Monggo dikatakan ditingkatkan kangge persiapan menuju tenggene Saban, menuju persiapan tenggene Ramadan. Karena nek kita sampun persiapan tenggene wulan Rejeb, insyaallah Saban Ramadan mboten kaget. Ngelampahi ibadah, ningkatno ibadah Ramadan insyaallah mboten kaget. Kadang kita kan Ramadan pengen mempengibadah, pengen nambahi ibadah, nambahi salat, nambahi maca Quran. Tapi lek mboten dicicil ket mulai Ramadan nggih berat saestu nek ten Ramadan. Nah, mongko sakniki monggo kita nambah-nambahi ibadah, napa wiritane, napa posoe monggo. Sing beberapa dianjurkan ulama niku salah setunggalin niku ngatahaken wiritan utawa zikir nggih. Wulan Rejeb niki wulane istighfar, ngatahaken istighfar. Nggih sing cekak-cekak mawon astagfirullahaladzim ngoten dikatah-katahaken napa ping 700 napa ping pinten. Nek saged dawuh ulama niku injing sonten ditelateni ngoten. Utawa maos tasbih. Enten tasbih khusus diulangi Kanjeng Nabi tenggene kitab Ad-Durar wala Ali niku sinten sing maos tasbih niki niku dijanji Kanjeng Nabi niku bakale diuripno atine sumangsane atine liyane menungso niku kathah sing mati. Tur binjing ten akhirat niku pikantuk hisab sing enteng. Tasbih niku nek dibagi 3. 10 hari pertama Rejeb berarti tanggal 1 sampai tanggal 11 niku ngatahaken tasbih subhanallahil hayyil qayyum. Niku dikatah-katahaken nek saged sedinten 700 nek saged. Lah niki sedasa dinten pun lewat niki. Kantun sing sedasa sing pertengahan. Niki enten tasik 1 atau 2 hari niki. Niku lek sing tanggal 11 sampai tanggal 12 ngatahaken subhanallahil ahadis somad. Subhanallahil ahadis somad niku dikata-katakan paling boten nggih wau 700. Benjing nek pun mlebet sedasa sing terakhir tanggal 21 sampai akhir napa 29 napa 30 niku ngatahaken subhanallahir raufir rahim. Subhanallahir raufir rahim. Ya niku wau fadilahe nek telaten zikir ngonten niku kali Allah ati kita diuripaken. Karena ati urip niku penting sangat. Kita saged nampa iman, nampa hidayah niku mergo atine urip. Nek ati mati, masyaallah. Hidayah ketok welo-welo teng ngajeng niku mboten bakal nderek karena atine wis mati. Tandane ati mati niku krungu adzan, krungu nasihat, krungu mauidhah nggih mboten ngelampahi kebecikan wong pancen atine wis mati. Tur tandane sing bahaya malih niku nglakoni ibadah waras-arasen, emoh-emoh, tapi nek nglakoni maksiat semangat wani bandani. Niku berarti atine wis mati. Ati niku nek jek layu, niku kan tasik saged disirami rada isuk diuripno maneh lah wong layu. Tapi lek wis mati pet niku wangel tenan wisan. Niku tandane benjing pejahe suul khotimah. Naudzubillah min. Niku mau pesen kula monggo ngatah-ngatahaken ibadah tenggene akhir-akhir Rejeb niki. Mugi-mugi kita dados tiyang sing langkung sae benjing tenggene wulan Ramadan saged panen kesaen. Nggih. Ampun kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.